Dewi toh ini juga bukan saya asli. Akhirnya muncul gareng-gareng di semua tempat, semua kabupaten kota. Tak manggake bahkan tak ajari mboko sithik. Nggih, leres-leres nek niku Pak De. Nah. Kuatah rencang-rencang pergarengan kan wonten komunitasnya gini. Aja rencang-rencang iki wis tak gaweke komunitas. Ah, nggih, nggih. PGRI. Oh. Persatuan Gareng Republik Indonesia. Ngaten. Ning ana sing usul diganti Pake apa P3. Kados partai no. Ora. Paguyuban Pupur Putih. Berarti mergo anggotane iki ora mung gareng tok, ana sing dadan Petro, ana sing dadan Bagong. Nggih, leres. Mula Paguyuban Pupur Putih. Nggih. Ning aku wis wanti-wanti wis meling karo rencang-rencang. Kabeh yen ngundang aku ya bapak kabeh. Le profesi kudu ditekuni. Yen profesimu mbok tekuni sama dengane mengko nguripi. Ning dengan janji manajemen sing tertib. Lho, iki kan melu aku. Wis to, kepenak kowe rasa dalang gareng apa piye? Papakmu wis gareng lho iki. Nggih ra luwes kok. Wong kula joget wae ra iso. Alah pe omahmu Temanggung kalah wedi karo Widi kowe. Nggih mboten, pancen kula niku mboten gadah mental menawi kedah jumeneng kados jenengan dikon. Kae Widi kae ya anak lanang. Oh kabeh iki wis pokoke ora ana persaingan, apalagi persaingan Pak Gareng Widodo saking Boyolali. Menika nggih ngaku putra siswane jenengan. Nggih, ning alhamdulillah dalu meniki dipun timbali bapa-bapa ing dusun Sendang Rejo ingkang pun timbali kula piyambak mbok menawi kok niki lho Mas. Seniman niki yen pun diparani niku pun gogrok separo. Napane niku anggarane napa napane Pak? Nggih niku. Bareng tem omah ku teko gembruduk mboten bar iki aku wis bubar iki aku wis. Wis areng ngarani ya bingung. Nggih. Asline mboten semonten lho Pak kula. Nggih. Asline mboten semonten Pak. Nggih. Asline nggih tikele pinten ngoten nggih mangke dianu. Pun nggih, pun mboten napa-napa. Ning ngenten Pak Diturune kathah sing sami ngendikaken seni niku nek dituku larang nek dijaluk wehke. Pramila jenengan dalu meniki kan kuyen pas rame job. Sepi job ya tetep ngarani. Ning ngene, ya bali maneh. Hidup itu jangan melulu tentang materi atau uang. Kita ya wajib memberikan sesuatu yang kita punyai. Dan prinsipku seperti sering saya ucapkan, orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Leres dan salah satu ciri-ciri penghuni surga adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Estu Pak De. Aku penghuni surga. Budal. Budal. Maksudnya budal swarga Pak De. Aku jane aku ora arep nesu. Ning bareng cangkemmu omong ngono. Maksudnya iki budal nganu ngoten lho, ya mboten kemrungsung. Kowe kan piye? Kowe kepengin lelakon kembali lagi apa piye? Apa yen wis tuwek iki budal dhisik? Mboten. Oh, kok agar tak terjemahke mati kowe mesti wedi. Lah nggih. Aku ki mandi-mandine gareng sak donya sing paling mandi. Nggih, leres-leres niku kula pitaya niku Pak De nggih. Ya iki ora iki jane aku ora nyepatani. Ora nyepatani, ora nyumpahi. Ning aku mau ngelingke bahwasanya selagi kamu hidup beribadahlah menurut agama yang kamu rasuh. MATI mati. M kuwi manusia semua mengalaminya karena itu takdir. Oh, kulo nafsin dhaikatul maut ngoten nika. Lah kene ya iso. Lah nggih. Ya ning kula ya wedi tetepan. Heeh. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. La alalita roji, la alalita mani. Menawa iso ya, menawa ya ora. Boleh aku ngajari iso nyentel. Nggih. T, iki sing penting mbok ruwoke. Nggih, siap. T, tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Baik. Karena apa? Karena ini semua rahasia ilahi. Innallaha ghafurur rahim. Gusti Allah Maha Pangapura. Kula mlakno ya cara Gusti Allah kok ngebal-ngebel niku to
Turunnya kan setiap manusia